panggah ketua Itlik Kincen. Sore nih kowe ndek awan ning endi? Awan aku malah diblonjo rek. Beras kuntek. Kok sing blonjo kowe, thank you Kipan. Kok sing blonjo? Yo kan enek adikmu, enek Grab to. Ora, tangga dhewe wani. Sakno rek blonjo dhewe rek. Kowe iso masak apa e? Iso masak apa wae? Kok iki? Iso masak apa e? Ikut ngopo aku tok calon sopo jane mehan. Iso masak apa e? Iso gaya apa e, Bra? Ya? Bangga kali. Aku mari ora percaya lho. Hati-hati lho ta, wong wedok ini iki tipene jan leres ya. Klecengane ngene yo manuk lekok iki. Pret. Wes setia yu. Princen. Wes setia yu. Setia. Saiki kowe tau duwe mantan pacaran paling suwi pirang tahun? Itu. Tenan. Tenan. Dari umur SMA, SMP Kelas 1 sampai aku 2023 kemarin. tangga dhewe. Ora, sekota tapi. Kota tangga dhewe ya pirang menit ke omahmu ning kono? Sejam lah. Putus nyambung. Putus sekali. Nak 7 tahun gak iso dicokot barang kok. Oh, 7 tahun ora tungkur play putus del. Oh. Terus pacarane pirang tahun? Tahun. Tahun. Setahun putus. Oh. Mariku. Burung meneh. Setia cat ini ora gonta ganti. Mariku tau pacaran tapi ora tau ketemu piye iki, Cah? Mariku pacaran ora tau ketemu. Oh. Sampai saiki. Oh. Belas ora tau ketemu. Gak saiki sempet pacaran beberapa bulan tapi gak ketemu. Wong endi? Iya wong kene, wong Indo cuman kerjane luar. Bambang ora enek nak karo iki. Lho wis aku ki jujur lho, aku malah dikon karo Afnan ki piye. Apa? Wis hubub rasa dibahas. Apa? Jadi wis hubub aja dibahas ora ki. Oh, ya wis. Aja dibahas kon meneng ae karepe yu awake dhewe yu. Ayo. Ade karepe kon meneng ae. Kita toko bisu lho, lagi ngerti ra? Kita toko bisu. Tapi kowe tatonan ya? Ning endi ae? Ning ngarep buri. Geger gede gak? Ora. Foto cilik. Iki mau plenik-plenik ngene tok to cah saiki ngono lho maksudnya cilik-cilik ngono maksudku sing lucu-lucu KTP lho. kalau sak KTP. Ora menak sing arep ning dodo. Oh, cilik. Mak saiki kan usupe nak ning taton cawe to ning ngene plenik-plenik cilik-cilik ngene lho. Gambar bintang, gambar SpongeBob, tapi cilik-cilik. Loro tok. Apa? Loro. Oh. Tapi ngapa ora pengen sing cilik-cilik ngono ki? Mau? Kan lagi tren. Rame nih melu tren aku. Lah gunane tato ning kene cilik ora ketok. Gunane opo? Sengaja. Terus gunane opo nak tato ora ketok iku? Ya emang sengaja. Ben opo? Ya ben lek weruh ki aku tok. Kancaku lho ngetokne nak duwe tato raine ditato. Medeni nek tekan rai Feb. Hah? Medeni nek tekan rai iki. Lah apa? Yo ngeri ae masuk tekan kene. Ning kene iki kudune wis aku nambah ning kene. Ya, gambar kacuk cilik nih jembutnya nepul. Karo gambar laba-laba ning ngene cilik ora omahe ning rai ini monggo. Saya motor ping pindho. Tuh, ping pindhoe yo.
Yoi. Halo Bang Indra, nggak lama nggak kelihatan ini Bang Indra ini. Wah, pitung tahun jan momprot iki. Oke. Wes, jan lembut wesan. Makasih ya. Sehat. Assalamualaikum. Salam. Jan lembut.